Dian Yayi Major nyaket pun kakang diajeng leno pangindamu sigar dadamu latala. Terus aku soalnya tadi neng omah ngopo mas? Ya resik-resik omah tadi tak doli kabeh apa tak doli di lokasi sumro soalnya tadi ya menikah matur nuwun sangat Dian menikah wonten dalam pun Pak Kusdi Patmowiono yes, alhamdulillah kasembatan sediane alhamdulillah ngetas pitulis putrani pun Teguh Wardoyo kalian Roro Diana Damayanti sarjana pendidikan. Ugi ngaturaken lajeng rawuh pangembyong besan Sutresna saking Ranten Kilen nggih. Ranten Kilen iku klebet pundi, Mas? Kuwi termasuk Ngargayasa. Ngargayasa. Untuk kerja. Nggih, nggih. Ranten kulon niku etan kenteng niku nggih, leres. Etan Kampung Karet nggih. Nah, nggih. Kok sampean sok tahu to? Ya apal ngaku parkir ning kono sok-sok dadi. Iki kaya lajeng rawuh, lajeng lelenggan. Tatanan piyai saka Ranten iki wah jan luar biasa. Ayu-ayu. Pakai hijab ning ketok Islami religius. Karena survei membuktikan wanita yang berhijab itu ternyata lebih cantik daripada wanita yang berpeci tak mau. Nah, tenan ya, iya. Apa patut wong itu anggo peci lak ya ora patut. Lah kuwi tunggale anakku, Mas. Anakmu piye? Anak kuwi tak ora entuk ke jilbaban. Lah kuwi agamamu Islam lho, kok ora entuk. Islam aku. Kowe ben wah kowe kleru. Ora entuk aku anakku. Lah anakku lanang. Eh, malah apik to ya, kari bengesi kowe ya yo lanang kowe kon nganu. Eh, rek, aku pengen nyalami manten wis. Di. Alah-alah. Ngaten atengi. Iya, iya. Nggih, mari ya. Nggih, Pakde. Nyuwun larase pelok barang, guys. Mengucapkan selamat menemui hidup baru ya Mas kepada pengantin berdua. Arep foto karo manten. Selamat Mas ya. Wah, jan ya, alhamdulillah. Ya, selamat Mbak Diana. Kesempatan Bu, matur nuwun. Sama Mas. Lho. Ya, pinarak nggih. Nganje kula sing matur nuwun jenengan niku kok. Mas, apa? Mas manteni masuk salaman biar aku ngeredek ya ngeredek tau kuwi jenenge seluruh anggota tubuhnya itu khusus buat mempelai putri oh iki kok ya wis gak anu ngapun tadi pulang foto kali anu anu sik ini foto kali eh oh iya baru kok ya nah ye eh apa ana foto karo manten awake dhewe kon bayar iki wah guru Nova iki ora cetha iki gegarane wong akrami ampun mbok dengatini kok iso mbok dengatini iki cengkok Sunda aja kalah karo kono kalau tipe banter banget tipe polke to polke pokoke ping banter aku mau rene wis kleru ronggon soal tadi sih keh banget ya mas wah rokok telu aku dadine iki mau tutup bandak tu Uturupa Tutu Bondo Tuturupo Utu Bondo Uturupo Iki semetu hidangan es yang kedua nah. Oh hidangan es yang kedua es yang pertama snack snack oh iya yang kedua es yang kedua sop oh sop nah, kok es yang ketiga sega sega sego gitu sego nah. Es yang keempat kumbung kok es tongtong apa es buah aku ya ngerti tadi es buah ya jenengan iku nek ngertos men jenengan kayaknya sih gawe. Oh kene mriki nggih buah Pak nggih. Buah. Apa Mas kene iki? Kowe esuk golek bojo kene ae. Lah ngopo Mas? Kene iki nggon buah, nggon sayur. Dadi kowe mangan opo kok rasane nyanti-nyanti. Pengen mangan sayure dhewe. Iya. Pengen mangan buah, buahe dhewe. Pengen mangan dok. Doke dhewe. Eh kuwi tuku enek kuwi mosok kali loro ya tuku ya iki. Radane. Iya. Amung ati bawi tahan ni
Masya Allah tuamu nakeh tenan kok. Matandane nek bapakku sedikit piyane nyedulur. Sesrawangane sae yo, Mas. Nggih. Sik sapa wingi ngraketne pas seduluran sok bakal dipanjang kayuswane diakehke rezekine Allahumma. Amin. Yen gampang luwe gampang yen angel angel ka adik iki ngerti aku sak gara-gara ngerti jenengan lho terpesona masuk nek bagus ora nganti dinglek guling terpesona mbah iki kuwi batine Mas iki ya tengiram ngono cah cilik kuwi mudeng lho iya cah cilik iki jujur paling ngene tas lho tan kena tinumbas arupto sing kok Madinah sing kare iki iya nggih menika kok dudu matur tamu matur sepanun lulih jeng lelingan langgame apa nak pilek barang dados atos monggo silakan dados atos piye to dadi iki basa jawane dados ati-ati atos atos dados atos nganggo iki enaknya gemikku iki ati-ati bika ngajeng nggih Mas enggak sepinter Mas golek ising kaya ngapa dilongkas. Pak Jimin? Wah, jan sedulur larang jebule nek kene. Oh, sedere iki, Pakde iki. Oh, Pakde ning nggih, Bu. Pinarak nggih. Waduh adoh minarake. Lho, tontonan iki sinomane iki lho. Heeh. Luar biasa. Salut karo sinomane. Heeh, Mas. Cekatan-cekatan sregep-sregep. Apa-apa serba cepet cek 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 ngono. Saking sregep enok kelu. Aku mau disugurung tak pangan wis dikukut dadi arti sae lan. Ora bisa dijoli sing anyar. Saking selegepe kok ya. Iya ta. Maga, rada rene ya, Nak? Iya, Mas. Wis, pokoke kanggo sedulur-sedulur. Nggih. Rene wangi dadi. Ayo, yo. Dadi.
Ya ngene iki jenenge semangat aja kalah karo karang tarunane wis semangat-semangat ya. Ya iya aku gumun lho karo karang taruna mriki iki. Luar biasa. Njeng, luar biasa tenan. Oke. Elak nggih. Rindu wengi tati. Terima kasih, Dedian.